Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Pancen kula karo sampeyan iki sajake wis dijodokke saka kanane ya Mas. Pripun ta Mas? Saben bengi saben dina sasat ketemu karo sampeyan terus. Ki sing diarani nadyan ado ning nyedulur ning batin. Lah nggih, ning kula ya melu seneng panjenengan tegese isih sehat walafiat nyatane iso bebarengan nyambut gawe bareng nggih Mas Gareng. Pangestunipun Mas, nggih dinapa-napake wong pun kadung saguh. Nggih. Nggih Mas yen napa-napa kudu dilakoni kanthi senenge ngati. Leres, merga kula karo sampeyan kuwi paribasane upama ora ana sing nimbali wae direwangi nyuwun karo sing nyipta urip ben ana sing nimbali. Iki ya nganu entuk-entukane poso 2 tahun setengah Mas iki. Poso 2 tahun setengah poso sak lumrahe ya sesasi. Lah yen pandemi wingi 2 tahun setengah e. Oh iya, nek pandemi kabeh ngrasake. Poso ora nampa job. Poso gagal. Iya. Wis kari ngemplok kowe kok ya batal. Lah nggih ora ngijeni kok Mas. Niki ora perut mung tekan sambat. Nggih. Wong menungso lagi dicoba. Gusti Allah ki nyoba titahe ora bakal melebihi kapasitas. Upama menungso sambat niku sak lumrahe niku manusiawi. Betul. Nggih to, ning ora perlu nutuh. Ora perlu nyalahke sapa-sapa, secara tidak langsung kula karo sampeyan ora krasa jebul aku karo panjenengan kuwi iso ngliwati 2 tahun setengah awake dhewe sing tanpa nampa gawean iso bertahan hidup nek ora ana kuasane sing nyipta urip mokal Mas Gareng. Nggih ning kanthi nrimo kanthi nampi nggih buktine rezekine nggih diijoli. Amin. Lalu niki ditimbali kaude adik kakak niku Aditama kok adik kakak. Kaude Aditama kok adik kakak. Lha iki kaude ngendi? Lho lah iki lak sing dadi anggota ki adik kakak ya entuk to ora masalah to. Oh iya entuk. Ora ana larangane lagi kaude wajan budal ke ngomah niku kula iki gandeng nggih pun etunge lengganan. Nggih, heeh. Nggih, budal kok omah kula rewangi istirahat teng perjalanan. Ngono ya Mas. Selama jalan tol kuwi. Jalan tol. Wah, sampean ora iso maca tegese. Lah wong nek lumrah nek ngarani ya jalan tol, jalan tol. Lah tulisane TOL ki ya tol, kok tol. Basa apa kuwi? Ya ora kok ngono ning kaprahe ra ngoten. Lah iki selama perjalanan teng jalan napa tol, turu mlek-mlek teng Mendimun. Medion. Kok iso Mendimun iki lho? Lho Medion ki manggone ning kono wong gur dilewati tok ya Mendimun. Ya wis, manut sakarepmu. Lah iki wah iki gawe dhewe kepethuk kumpul ning tlatah Ponorogi ya ta. Ponorogo. Nah, gene ya ora gelem to nek tak ganti Ponorogi. Ngono kok Medion diganti Mendimun. Nah iya. Niki wis sowan ana Kabupaten Ponorogo. Ponorogo Mas. Wah, jan luar biasa. Kula titeni Mas. Titeni apa Mas? Ponorogo niku angger pun mlebu pisan mengke mesti tirik-tirik pun. Kok ngono? Lho niku rezekine cara Ponorogo ngoten angger pun mlebu mesti cara-cara niwak kepancing mengke burine kali katut. Oh ngoten ya Mas. Apa ning buktine? Lho lah niki mlebu pisan iki sesuk nu pun tirik-tirik. Ngono ya Mas. Nggih. Tirik-tirik sing nagih utang teng omah. Ya ora aku jane ya ora ngetok-ngetokke nyatane engko insyaallah tanggal 4 November sowan ulang tahun SMP sebelah niku. Ya tanggal 17 ya ning Ponorogo. Heeh. Nang kidul terminal apa kae engko. Leres. Engko sowan rene derekke bapak. Nggih. Wah, iki jan pokoke sasi iki panen pokoke. Nggih, alhamdulillah bakune sugih sedulur, sugih sanak iki ta. Ing kono dadi jembarke dalaning rezeki. Mas Gareng, niki 42 tahun KUD Aditama. Lah niki. Pun pokoke bakune kula nu teng pundi-pundi jeneng napa mon kula onceki. Sampeyan ngonceki bab nggon apa sik saiki? Aditama. Apakah arti dari Aditama? Itu adalah nama sebuah KUD di Desa Josari, Kecamatan Jetis, Kabupaten Ponorogo. Nggih, niku A. Nggih. Terus dipimpin oleh Bapak Dr. Andes Suprapto. Nggih. Terus
tahun ini memasuki umur ke-42 tahun karena didirikan 25 September 1980. Terus terakhir maju untuk memenuhi kebutuhan masyarakat itu prinsipnya. Nggih, leres. Wah, aku ki wis bangsa oncek-oncek cek. Yen KUD lumrahe rak koperasi unit desa nek sampean KUD ngonceki pripun? KUD ki kaki koperasi tetepan. Terus unit. Lah dene Desa. Ayo padha wae nek ngono. Lah apa meneh? Lah sampean tegese nek iso njlentrehke yang menjabarkan sing lebih lebar, lebih luas. Oh, KUD kaki konon sebagai penopang perekonomian bangsa. Nggih. Terus untuk memenuhi kebutuhan masyarakat khususnya di pedesaan. Nggih. Terus D terakhir digadang-gadang sebagai penguat ekonomi di masyarakat bawah. Nggih. Oh, iki kuwi KUD. Leres. Wah, wis apa meneh? Wis ayo tak ujo saiki bengi iki. Tak oncekane kabeh. Ya ketua KUD no. Bapak Suprapto. Ayo, apa arti dari Suprapto? Sugih ngelmu. Yen ra sugih ngelmu ora pinter ora bakal dipilih dadi ketua KUD. Heeh. Terus prap ki prapti teko. Teko ki arep memperbarui dan mengembangkan KUD Aditama. Terus Toto gelar pancen nyambut gawe sejatine ngabdi marang koperasi. Elah. Saiki jeneng lapangane Apa? Josari jeneng desane. Ayo. Josari. Iki yen ki per huruf, Mas. Ya, per huruf. Yen nganti suku kata danyange sing ora trima. Oh iya. Tadi per huruf. J jejeriel sing rawuh bengi iki. Niku J. Terus O ora lanang ora wedok ora tuwa ora nom nglumpuk dadi siji. Terus S sing duwe gawe koperasi unit desa Aditama. Terus A mengeti ulang tahune sing kaping 42 tahun. Terus R rame wong ana wayang kulit dalang iki Bayu Aji. Terakhir I isih ana dagelane gareng saka Semarang. Lah masa ketut buri dhewe garenge masa ketut. Lah ya ora ketut piye jare. Mbak Lucy ora diketutke. Lucy ora bintang tamu wong omahe Ponorogo. Adeke among tamu ya Mas ya ora bintang tamu. Among tamu masa njaluk bayaran iki piye. Mas Galeng, Nun, kula ya ngaturke penuwun kagem keluarga ageng jenang Mirah. Oke. Mbah Mirah. Mbah Mirah. Ingkang rikala semanten dados menapa menika penyambung lidah ing antaraning Cangik kalih KUD Aditama. Matur nuwun Mbah Mirah iki mirsani nunggoni. Nggih, mila niki anu Mas, menika persembahan Mbah Mirah kagem KUD Aditama, nggih ta? Nggih, Mas. Menika kula tak ngaturaken lelagon jenang Mirah rumiyin. Oh, oke, siap. Lelagon jenang Mirah. Niki gamelane sinten niki jenang Mirah niki? Sik kula kira do lali sing parang kreta. Ketoke almarhum Mbah Yadi sing asta Bonang riyin. Oh, nggih, sing ngabdi. Heeh. Jenang Mirah. Mula monggo yo diaturke sik. Lagu jenang Mirah. Enten bawane ora iki gawane. Mboten enten? Nggih pun, iki monggo diaturke lagune. Iki mau wis do gladen jaringan ning jero ngebis. Lho, ora elok. Ning ngebis iki tak kei gamelan lho, ora hebat. Lho. Ngebismu sepiro dikei gamelan. Wis sandani iso nganggo kewajibane dhewe sing ngagong ya swara gong. Nggih. Saron ya swara saron. Kabeh ya kudu enemu sing ngendang lho motor dhewe dadi latihan. Akapela. Heeh. Akapela ning muga-muga dadi lan kompake. Monggo yo diaturke lagu jenang Mirah. Monggo yo. Jangan
Piye apa Mas? Saire ora cetha mbok ijoan e. Oh anu dadi tembangan sing tanpa gamelan. Iya, diarani akapela ngono kae. Oke, ayo saiki tak tes saiki. Ayo, wis. Amarga nalika lagu iki metu ra ibu-ibu sing saiki dorong ayo ngalami ta. Dadi ken cetha ndi sing metu suarane karo sing mangap-mangap tok iki sinden po arwana kan ora ngerti. Ya nek insyaallah nek iki ya kabeh mangap-mangap tok dadi ya malah nek sing nyuwara no. Ayo wis ayo. Maka yo diaturke. Maka tak tung tak ketung tung gong. Aja nganti ora dilalekake prajuke misuwur waton Ponorogo jeneng Mirah enak rasane lagi gurih dasar arum ora mboseni gurih-gurih mirasa lagi kula klapa nikmat sehat sregep makarya nyamian sing halal jenang Mirah wis jatah jarik siji-siji. Nah, ya ta. Iki anu lho iki sinden-sinden saiki iki rekake gaul ya. Gaul pripun Mas? Nembang saiki nganggo HP. Lah yen wis batune entek piye kowe? Aku biyen yo tau nyawang kancaku. Waduh, nembang nganggo HP tak telepon terus aku. Dadi kisah. Ya semen yo. Ya nek jenenge ora apa-apa menyesuaikan ya Mas ya. Iya niki gandeng iki sing duwe iki lak ya pepundenku Mbah Mirah iki ya tak terjemahke jenang Mirah kuwi. Nggih. Napa karepe jenang Mirah? Ja kuwi jenis makanan. Nggih. Asale saka Ponorogo. Terus nang kuwi nanggung jawab pelanggan pasti puas. Nggih. Mie Mirah regone tegese murah terjangkau oleh masyarakat. Leres. Rahasiane rikala gawe kanthi doa lan wirid mula rasane iso bebles neng lirat lan ati. Nggih. Iki jenang Mirah. Nggih. Ngono. Mula kula kalih panjenengan karo para kadang kanca abdine kalih warga jenang Mirah niku wis ora kaya wong liya Mas. Paribasan wis kaya mulih ning omahe dhewe ngaten lho Mas Gareng. Nggih. Nggih, heeh. Mas Gareng, tak ngaturi Mbak Lucy sik ben kepareng jumeneng ana kiri kotak. Maka Mbak yo mesem rangut bedae apa? Mbak yo guyu susah bedae apa? Panjalukku kata poin jadi aja ewa aja tansah tuwa padyan aku tansih langit janji pesan mo tansah tak enteni yo bareng kamu tiru lagunan watone tumangan masih kasembah. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Lucy. Alhamdulillah wa syukurillah. Selamat malam. Assalamualaikum Mas Bayu. Waalaikumsalam. Saya seger, saya sehat, saya laris. Wah, jan piyai nek ketrima ora kaya panjenengan Mbak Lucy. Semanten ugi panjenengan Kang Mas. Nggih. Panjenengan beh mboten tau tendalem tambah asmane tambah nguncoro saindenging Nuswantara. Amin. Dalang masih muda bertalenta luar biasa. Sopo to sing ora pirsa Mas Bayu Aji. Piyayine bagus piteksa sabetane wendah sanggite wah sae sanget. Sopo sing ora pirsa? Ngaten nggih. Nggih to ya. Mila panjenengan ya ngono, gandeng jenengan saiki saya laris ya kudu dijaga kesehatane. Alhamdulillah. Panjenengan sing dipirsani ora mung suarane ya klebu bab nggon jogete panjenengan ya kudu ekstra tenagane gitu. Siap, Pak. Muga-muga usaha pakaiane saya maju, saya laris, engko tokone saya gedhe lah jan luar biasa.
Bakune putra-putra ya sehat ta? Alhamdulillah Nggih. pangestunipun. Ah. Mau rawuh jam pinten to, Mas? Bismillah kalau wau alhamdulillah kula sowan saderenge magrib wis sowan wonten Ponorogo. Oh, Bocah iki ora nganu ya. alhamdulillah. Bocah iki ora gagas belas. Piye ta? Ana wong tuwa ning kene ket mau dipledini terus iki. Lah, Pak De Gareng. Lho, bocah iki menteleng apa ora to? Lah piye teneng apa ta? Lah kan mau nyawang aku ki ora ngerti rumasane aku lelebut to piye? Mbak, iku Mas Gareng Semarang sing kaya adate nika. Walah nggih. Mangan sego goreng. Heeh. Mlakune mundur. Heeh. Mas Gareng mugi panjang umur. Amin, amin. Terus pundi kabaripun lagi sehat ra kita? Maune sehat baru mbok tariki ngene bobrok. Apa bobrok piye ta? Lah iki sedat-sedat ngene kok. Wis, mungsu wong tuwa ki sing halus wae to. Mas Bayu sampun pirsa, seorang wanita itu lek mengungkapkan kasih sayang cinta kasih menika itu cinta kasih menika berbagai warna. Wonten sing dengan kelembutan karo sing Kabeh iki duwe kasar. ciri khas dhewe-dhewe. Betul. Nah, dianto sampeyan ditariki ngono ning atine Mbak Lusi niku mung nuduhke rasa tresna lan cinta kasih sing diomongi wau. Ning kasih iki katutan isi lombok ya. Loh, duwe bojo kasar karo alus itu ada keuntungannya dan tidak. Loh, Lah, lek contohnya ngeten Pak De. Lek duwe bojone jenengan alus nggih garwane alus. Heeh. Main jenengan kobongan. Heeh. Mas, omahe kobongan Mas. Ayo disiram sedeng modar. Lah lek bojomu kasar, bojomu segrap, ayo Mas, karo Mas. Piye iki omahe kekobongan Mas disiram lho, mesti ndang selamat. Lah aku yen kobongan. Lah terus Ayo sing lanang pas jaluk. Ade. jaluk piye? Wah, lah kowe padha gedhe tuane. Ayo, gek cepet kene, anake santangi, ayo. Yo bubar. Loh, tapi oke selametnya lho duwe bojo kasar iki. Engko ngendi? Sampai nyebrang dalan gitu, enek bus liwat. Cung. Ayo gak enek motor lho, selamat jenengan. Jajal bojomu halus. Ayo, Pak nih enek motor kayak ayo nyebrang kene. Diet tabrak modar pisan. Loh. Lah selamat ki kasar iki selamat yen sopire ngerti, ora ngerti sampluk spion. Mawon. Selusi saiki ora Brahman meneh. Lah apa? Ya delok bodine mburi lemosin jae. Iya. Ya saya niki mengke setahun mesti kula cilik. Soale niki kan kula niku duwe pendana elek, Mas. Nyun sewu nggih. Nggih, ha. Zaman corona niku lak kita stres semuanya, mboten Betul, kula tapi betul. semua seniman stres. Ya, ha. Kula niku lek stres, kula lek susah, lek Ya. umume tiyang niku lak mboten doyan mam. Heeh. Kula lek jibek stres kabeh sakjane teng ngarep kula pangan. Weh, Mending. ngarepe ana sego, Kula pangan, ngarepe ana gedang, kula pangan, ngarepe ana gareng. kula pangan. Lah ya ini Wong kula niku pas kula meteng mawon kula nidam kula aneh lho, Mas. ngidame apa? Anu mangan ndase dagelan. Wah, Meteng kula niku. apa ini kuwi lho eneng lho kuwi. Dereng enten. Wah, kuwi upama biyen sampeyan crita aku tak viralke. Ana waranggono meteng mangan ngidam sirah dagelan niku. Kowe tau kelingan ra kondange biyen. Apa? Iki sinden apa Sumanto? Lah ini apa ta? Oh, pangane menungso iki biyen tau ana wong mangan wong. Kowe aja ngono to, Lus. Wah, aku ki wedi tenan lho, Lus. Tenan karo kowe iki wedi tenan lho, Lus. Kenapa kok ya Kowe wedi niku? kowe iki anggere wis nesu mekrok e, Lus. Apa rupaksane? Tenan lho. Nek tenan lho aku Nggih. ucapan selamat anake lagi wedi wisuda. Oh nggih, heeh. Rumangsa bombong kawaran bunga swarga wis ngrasake mergo putrane wis lulus oleh sekolah. Nembe setunggal. Ah nggih ora apa-apa no mesti mburine kok ora ya mengikuti. Anakmu dat apa lulusan apa, Nduk? Wonten Poltek Semarang. Poltek. Nggih. Poltekes. Poltekes nggih. Anu, Poltekes ngerti ra Poltekes? Apa Poltekes Mas Gareng? Loh, takon. Sampeyan iki apa nek nerjemahke apa? Poltekes ra ngerti to? Ora ngerti. Ya takono sing duwe anak iki kok aku. Ngono kok dadak. Loh, ambakno ngeten nggih. Wah, Pak De Gareng ambakno lho kados ngeten iki. Tiyangine mboten otrong ngeten iki, tapi putrane hebat sedaya. Nggih to? Nggih, Siapa tidak kenal Mas Gareng Semarang, putrane dados dokter sedaya. Dapat beasiswa luar biasa tuh. Niku tegese setaraf lebih tinggi dari orang tuanya. Hebat nggih. Nggih ta? Oh
Anake loro dokter kabeh. Betul. Mas Garing wingi corona ya nyicil ayem. Kok ngoten? Angge no, anake loro dokter upama lara sewanci-wanci ditambani putrane dhewe. Nek kepengin cek kesehatan anake loro saguh ngotopsi bapake bareng lho. Ora elok kuwi ngecek kesehatan piye. Sik. Kowe iki jane ngerti istilah kedokteran apa ora? Piye to? Yen ora ngerti istilah kedokteran ki lara sik. Lah kok ngono? Ngotopsi kuwi nemu batang sing urung karuan ki matine perkara apa. Kuwi diotopsi. Apa ana anake dokter bapake batang ki? Sampun duka riyen. Mas Bayu itu kan memang mungkin beliau kurang paham. Dadi jenengan kan dawuh sing sabar. Lah kan burung pirsa Mas. Kok menawa Mbak Lucy wong putrane ya ning Politeknik Kesehatan, ngerti to? Nek ngecek kesehatan iki jenenge apa? Nggih, ngertos. Apa ora ya bener to ngotopsi to? Bener diatet-atet niku lho. Lah iya. Disigardasen niku. Iya. Nek kalau ngotopsi kene iki gardas. Aku ora ngajak. Kuwi jenenge observasi. Observasi meneliti kesehatan, cek kesehatan, observasi, ngotopsi. Ora usah nesu. Nek kene ditimbali KUD kon seneng-seneng ora usah muring-muring to. Oh, ora muring-muring piye wong ket mau ya mbok jarak terus kok. Innallaha ma'asabirin, Nduk. Wis sing sabar nggih nuturi kula ngoten niku panjenengan. Saiki kok malah jenengan lho gampang gelo. Lah aku kok kon sabar sabire dhewe ora sabar kok. Ora iso bilen wong ya. Yo, iki Mbak Lucy aku arep nyuwun lelagon klasik Sinom Parijata ala Mbak Lucy Brahman. Mergo panjenengan iki mbiyen mangkate saka penyanyi dangdut. Nggih, niki sakderengipun matur sembah nuwun kula aturne dumateng panitia. Nggih, heeh. Kula mengke wangsul pun mboten sah pamit. Napa? Pun kula pun mboten butuh bayaran kok. Wah, lae. Bayane iki lho. Iki amale gedhe, Mbak Lucy kuwi. Ora butuh tenan. Sira sinten? Lah kuwi mau mulai ora pamit ora butuh bayaran. Lah kula pun dilunasi pun 5 sasi kepungkur. Dadi arep mangkat ki kaya dengklet. Dadi ujume bengi iki nyaur utang ta. Ya turi kok nyaur Lah utang. padha nek ngono. Lucy iki kerewe kok sombong. Lho, ora apa-apa sombong dhisik kere pikir keri ta ya. Iya. Aku saiki dodol pakaian barang. Lah iya no. Sinom nyamat nggih dadi pelok kula nyuwun pelok. Lah ya pitikno napa to Pakde, seniman niku harus Anu ya budemu pesen pakaian sok neng Ponorogo nang tokone Lucy tukokno. Oh nggih, napa? Jaluk bikini. Sapa kuwi? Mbok wedok. Bu Gareng. Heeh. Jaluk aku begini. Heeh. Waduh. Atiku renang. Wah, nyemplung langsung sat nopo lawe ae. Padahal Bu Gareng gedine nggih padha kula. Iya. Terus ukurane pira? Nyemplung ya dadi tsunami. Sepeda. Wilujeng rawuh Mbak Cane wonten Bumi Reok Ponorogo. Nyuwun gending sinom. Nggih. Kagem setunggal keluarga besar KUD Adi Taman Jetis Ponorogo, kaping kali keluarga besar MTSN 1 Jetis, keluarga besar SMPN 1 Jetis, keluarga besar SMPN 2 Jetis, saking keluarga besar SMK PGRI 1 Ponorogo, Jalan Irawan nomor 13 Ponorogo. Ya, diatur sik sinom nyaman. Ora. Kali lenggah nggih. Oh nggih, ngoten nggih saged wis ajake lah iki iso ngetrapke ngono kuwi. Kula kempit. Sinom kuwi karo lah. Kelek ngeden kan kersane rusuh. Oh iya. Kuwi genah suarane bantas. Iki ngetoke swara jero iki. Ya mergo nek lungguh ngono kuwi wis ora ning dalan angin sing brabas-brabas ta. Dadi umpama nyuwara nu enting. Nggih. Barang lungguh kaya babon angrem. Aja kenyek kuwi lho. Ya Mbak Lucy, kaya apa? Maka. Budale saka orkes Melayu lho. Ah moko biyen munggah wayang kulit pertama ki goyang dombreng. Saiki Sinom Parijata
kowe nganumu grafikmu naik, Dut. Nggih no ya kudu. Niku kan rumiyin nggih nderek Kang Rama Belyone menika panjenengan Pak De Gareng, Mbak Yudarsini kang ngajari. Nggih, heeh. Wes pokoke tak pucek-puceke tambah lemu ya, Nduk. Aja to niki badhe diet tok nggih. Lanjut Mbak Lucy. Bener mangkono. Esuk ben kowe kaya sindene Pak Anom Surata Ki Darsono. Darsini kok Darsono sapa? Darsini iki ning kene wong ning kono Darsono. Kok senengane bingungke. Yo lanjut. Para suling lamun wis kuwasa dipun aturaken menika kula Mas Gareng sinom nyamat. Iki angel lho, saka penyanyi dangdut iso sesindenan ki angel. Jane asline basicnya tuh hampir sama. Leres. Lagu dangdut karo lagu Jawa hampir samane ya gumantung wonge gelem sinau apa ora. Ning bedane nggon cingkok dangdut karo cingkok nembang Jawa niku pancen ana bedane ning niku leres. Piye oleh ngudi, piye gelem sinau apa ora. Mas Gareng, niki lho unit usaha KUD Aditama kita kula aturke melih to setunggal unit simpan pinjam. Menika kredit ketahanan pangan kalih kredit candak kula. Leres. Terus sangka kalih unit Aditama Mart utawi swalayan. Nggih. Niku melayani kebutuhan rumah tangga kaya sembako, peralatan dan perlengkapan kamar mandi dan lain-lain. Betul. Terus unit TB Aditama utawi toko bangunan menika menyediakan perlengkapan bangunan, semen, wesi, baja lan liya-liyane. Terus unit Aditama Farm, toko sarana prasarana pertanian dan peternakan. Ngaten. Kaya dene pupuk subsidi ngoten niku, non subsidi, pestisida lan liya-liyane. Cocok.
Terus unit Aditama pabrik beton. Kaya paving, gorong-gorong, batako. Berarti unit berat wis enten nggih. Mpun enten. Terus unit Aditama PPOB, pembayaran listrik, telepon, internet, pulsa, terus pembayaran pajak kendaraan, top up dana, Shopee, dana, GoPay dan lain-lain. Nah, terus unit RMU utawi rice milling unit twin niki penggilingan padi, pengeringan padi, jagung dan lain-lain. Oh, slab to, slab. Nggih. Terus unit ketahanan pangan niku pengadaan gabah, produksi beras medium dan premium, produksi jagung dan palawija. Terus unit penangkaran benih, ya benih padi lan liyane, pengadaan benih jagung dan lain-lain niku Mas Dereng. Nyun sewu Mas Bayu. Nggih. Setiap usaha itu pasti ada kendalanya. Leres. Selama ini masih ada hambatan dan kendala dari KUD tersebut, Nggih. seperti contohnya rasa saling memiliki lan handar bendi dari anggota itu belum ada. Nggih. Nah, wow nggih wonten titipan saking KUD Pratama, Aditama. Nggih, nggih. Niki khususipun kepada Bapak Kepala Indahkop. Nah, niki butuh tambahan modal, Bapak. Kados ngaten wau sing diharapne kados ngaten. Yang diharapkan untuk yang terakhir niki disuwun kepada seluruh anggota. Ayo dimiliki, didarbeni. Jadi blonjo ya ning KUD kono pasti nanti modalnya akan kembali ke kita. Dari kita untuk kita. Nah, ngoten. Ning nggih anu nggih Mbak, aja dianggap pacoban. Ojo dianggap pacoban, ning anggaplah sebuah prestasi yang belum tercapai. Betul. Tegese kene duwe semangat. Ning nek apa-apa dianggap dadi pacoban niku kene malah sok apa niku enenge mung negatif mawon. Gitu, eneke mung kaya dicoba wae. Aja dianggap pacoban. Ini untuk proses pendewasaan dalam berkoperasi utawa mendewasakan KUD. Aku yo elek-elek dadi anggota koperasi. Lho, kuwi elek-elek yo dadi anggota koperasi, nadyan elek yo Mas. Yo kok nadyan elek. Anggota koperasi pripun karepe? Aku ki lho PNS ASN kan neng kantore ya ana koperasi aku nganti sair wis tak ganti kok. Sepatuku dari koperasi, bajuku dari koperasi. Aku tidak gengsi karena aku pegawai negeri. Ya. Jadi wae pegawai negeri iki kudune tukune koperasi ngirit. Siji ngirit ping pindhone ya urip-urip koperasi kuwi gitu. Heeh, nggih, heeh. Iki yo ASN iki. Aku nyapa mbae utang koperasi to ya. Lah saiki gajiane sasi ngarep ya bayare sasi ngarep. Lho kowe lek isih gajian aku wis entek kok. Ya nek gelem simpan pinjam tegese koperasine saya mubeng mergo perekonomiane duwite kuwi mubeng. Ning ya kuwi balekke ya kudu tepat waktu. Ha nek nyaruk tok ora gelem nyaur ya bubar koperasine kok. Nggih. Nggih, matur nuwun wis diaturke niki sinom. Aku tak ngaturke lakon sing jumbuh karo kanan yang bernapaskan agama Islam kula nyuwun pepiling. Oke. Aku nyuwun tulung karo Mbak Eka Priatiningsih, terus Mbak Rizky Ainanda Utami, Nduk Ririn karo kae Mbak Suci Uvita Dewi. Ayo berempat tak suwun ngadeg ana kene nyedhaki Mas Gareng karo nyedhaki Mbak Lucy. Yo Mataram, bawa yo. Yo. Balik lan apa sajane kelakone sing sayo sing ayo ditata dhewe manut dedeke sing dhuwur ngendi sing cendhek ngendi diurutke dhewe. Mudah-mudahan. Geser Rono, geser. Ayo. Nah, Ririn Nijol karo Rizky. Nah, wes iki jan kaya udak-udakan nang iki. Lah apa? Dur terus melurut. Wah, sik. Saya tak kenal ki jiji sik. Nggih, heeh, tepungke saka kono dhewe.
Kok angel men to arep golek kaya. Sindanmu dur-dur. Lho bocah saiki ku banyak gizi. Ha iya no. Dhuwur padake awake dhewe. Yo, kontet ya awake dhewe. Jenengmu sapa? Kula Ririn, Pak De. Ririn sapa nduk sing dawa? Khairin Hanifah. Khairil Hanifah. Khairin Hanifah. Yo Khairin Hanifah. Omahmu ngendi sayang? Cabe Gondang Tulungagung. Cabe Gondang Tulungagung cedak kok kene ya. Nggih. Ya domisili ning Tulungagung apa ning liya kutha? Tulungagung Trenggalek. Omahmu ki piro to jan iki? Kowe ora sik wis di bojo. Sampun. Oh ya wis. Lho. Lah kok ya wis ora penak men. Wis di bojo ki lho, wis di bojo. Agi manten anyar. Manten anyar kowe konangan bojone bacok nyonyor kowe. Dibaca lah jenengan. Nggih, Mbak Khairin Hanifah. Khairin Hanifah, urut. Jejere. Wah, lha iki tower iki ya iki. Lah ngapa kok tower? Tower ya iki. Jenengmu sapa? Kula Rizky Ainanda Utami, Pak De. Sinden saiki lho jenenge apik-apik ya. Ya anu. Ha iki Khairul Khairin, Khairul. Ha Khairin. Iki Rizky Ainanda. Kowe bocah ndi, Nduk? Cah mriko, cah lor. Ya aja atos-atos alamate lak ana cah lor. Lor iki ngendi? Lor Segara Kidul apa piye? Wong di omahmu ngendi? Kula saking Purwodadi Grobogan, Pak De. Jawa Tengah. Jawa Tengah. Nggih. Domisili isih ning kono? Boten wonten Surakarta. Ning Surakarta. Nggih. Kok ning Surakarta ngopo, Nduk? Nggih, kula senenge teng mriku kok. Lah nyapa to, Pak De? Nah, syukur. Ya ora nyapa-nyapa. Wong ditakoni kok sajake bocah iki rada ora kelegan. Jane ngene sik aku takon saiki. Iki watakmu atos kene iki kowe di bojo urung? Lho, ya ampun gadah calon. Wis duwe calon kuwi. Yen calon wis iso tak salib pokoke. Lah. Apa iya? Oh iya lho. Nek calon iso mang salib. Heeh. Lah kok iso ngono iki piye prinsipe? Yo lah yen bojo wis sah resmi agama negara ngakoni yen calon ki iso putus lho Mas. Apa ya calon iso putus? Heeh. Nah, mongko calone bengi iki nabuh demung. Git lho, iki calonmu digodho Mas Gareng. Kowe dadi sing lanang piye? Oh, sing nabuh demung ke calon. Heeh. Anu, terusno ya. Iso disalib ya Mas ya. Salib wonge gadene iki lho. Sing medeni tutuke. Cilik pawakane tutuke gedene ra. Jare calon iso pisah. Lho muga-muga langgeng. Nah, ngono. Lah terus balik piye to ya? Ya, dilanjut ya, Dik ya. Muga-muga. Muga-muga langgeng karo Amin. Sigit. Iya. Kok malih mengkeret ya? Aku terus. Aku terus nyalip. Aku wedi yen Sigite ora masalah tengene ya lho sing penting. Kuwi ora masalah. Sing penting pertanyaan ngene, po sik kuat boyoke. Kok areng ayahi bocah enom. Lho, aku ora ngerti jamuku kok. Apa? Kuku bima sak jempole kowe. Lagi cangkeme sepira, mangken langsung lonyak. Wong. Jenengmu sapa? Lho, kuwi jenenge ya nyek ngono kuwi. Lho ora ngenyek aku malah kalem lho kok. Syukur. Ayo, apa kuat kowe nari suci? Ora. Kok mutuane ngopo to kowe? Wong bocah ditakoni wong tuwa kok mutu. Aku ki malah alus lho, swaraku tak alus-alus lho karo kowe. Wong alus kok ngece. Jenengmu sapa? Ah, Babe. Apa? Ah, Babe. Rasae singkatan sedina ping 10 kok. Ha. Delok. Kayak apa sih? Oh, gak apa-apa iki. Ya mek kaya batang ngono to. Iya. Kok edan. Menungso mangan bathak. Jenengmu sapa? Kula Suci Ovita Dewi. Suci Ovita Dewi. Dewi. Kowe candi, Nduk. Tulungagung. Oh, Tulungagung meneh. Iya, Ya Dok. wis padha wae karo iki. Ora, aku versi cerdas. Kowe iki ora cerdas ngono ki galak. Nen. Sing penting ora Pentium. Ngapa? Wani ya aku. Oh, lagi ora ana hukum tak pangan kowe. Ya aja ta. Oh, ditakon ora, wis dibojo urung.
Aku arep rabi. Lho. Jadi sinden kok dursasono ya. Rene rada rene. Ajake kok arep gedalan gendeng. Ngenteni dilamar stres. Oh tanggal 12 sesuk lamaran lho wisan, wis payu lho rumasane. Ayo deh. Nah, nyapa ka? Kowe yen urung duwe bojo kok ngene kowe yen duwe bojo lak ngisi-ngisi bojomu. Lah ngapa ta? Lho akhir malam pertama metu kok kamar, nak tenang. Loh, Melayu bangga. bengi kampung lah. Bangga. Bangga ya muga-muga engko sida kaleksanan ndang nikah ya, Dok. Amin, muga-muga lancar. Ah, wis. Ayo candhae. Wis kabeh. Sing urung pinggir dhewe. Ijek siji iki lho. Iki yo sinden to. Apa piye to? Lah rumah samu ki apa nek dudu sinden? Dikira benek apa piye? Semono gedine kok. Tak kira tugelan debok. Oh, kuwi ngenyek kuwi. Oh, sinden kok tugelan debok iki ya. Niki malah artis terkenal saka Malaysia negeri jiran kan lho, Pak Dik. Sapa? Upin Ipin. Ipin iku lho. Ngomong kok senengane ora ngerti kok, Nduk ya. Ya aja dadi atimu jenengmu sapa? Kok nangis, Pak Dik? Jenengmu sapa? Karo cah cilik lho, Pak Dik. Nah, syukur. Jenengmu sapa? Oh ya ndak iso ngomong to. Ora nyuwara irunge plentas-plentus tok. Mula arep kenalani lho, kenali ya sing apik. Roro kok ngenokke tugelan debok. Sing sijine malah anyelke gak sijine lho. Lalu sing ngono ae kok benik. Sinden kok benik wae. Benik semene bolongane sepiro. Kok senengane ya aja nesu ya, Nduk. Ya. Nangis, Pak Dik. Sing gedhe ngapuramu ya. Yo. Ngapura kowe. Muga tak pura kabeh dosamu, ya lepas paranmu ya. Lah, ya ora. Malah ape ta dongane? Iki cilik ning suarane nyelkit ya. Lepas parane dosamu, lepas pengari amalmu tok ngono lho. Dosamu ilang marang aku. Lah ya matur nuwun ya, Nduk, diapura ya. Iya, rasa matur nuwun ora tak kaya apa-apa kok matur nuwun. Jenengmu sapa? Apa enek wong ngomong karo debok iki? Nah, syukur. Ana. Wong ngomongan karo debok ana. Wong gendeng. Kuwi lho, dalange kuwi. Wih, dalange kok ngomongan karo debok ning arepe kok. Kuwi Sopo karo debok. kuwi nyolahke wayang, ngono ditancepke ana debok. Mung madhepe madhep debok. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Lho wong ditakoni jenenge kok jengat. Yo ora sang ngene-ngene. Lah jenengmu sapa? Eka prihatin isih. Cati kowe. Napa, Kak? Iki gendeng kok piye. Kok gendeng kuwi ta? Wong tak kok mbok biasa wae. Lah apa? Namine sinten wong. Terus Jenengmu sapa? Nah. Oh apa? Kowe arep ngerampok. Iya. Lho, omahmu ngendi? Omahmu ngendi? Sragen. Sragen. Aku arep nunut. Ya ora. Lu nurut sapa? Wong Mas Semarang kok nunut iki. Lah kan lewat Sragen. Oh iya, iso. Kok kaya liyane wis do di pacangan di bojo. Apa ya ana sing gelem karo kowe? Takok sing apik wis duwe pasangan apa urung? Ah, di pacaran urung. Mbuh. Lho kok baleni nek tekoke sing apik. kowe wis duwe bojo apa urung? Tekoke sing apik Dedek wis duwe pasangan apa urung? Dedek. Yo. Lah ya lu cah cilik kok. Ayo, Dedek. Besti. Yo besek. Dedek. Dedek wis duwe bojo apa urung? Dedek gemoy yang paling ihi ngono. Dedek gemoy yang paling Ya. Bae gendeng tenan karo tugelan debok kok manut ya. Iya. Lah iya. kok tenan kok. Cuk wis di bojo urung. Urung. Dereng. Lah kok ora duwe bojo ki piye ora di pacar piye maneman kok mbok gorke iki piye? Iso tenggorke aku lagi menyaring, pancen urung lagi menyaring bukannya belum mendapatkan ngono to. Ya apa? Oh ya mbok. Kuwi lagi milih. Ono sing cocok piye? Carane aku lak ndek bayangan. Heeh. Besok nek aku tuku sayur dasaran, kowe sing maca Quran. Kok malah nyanyi. Sarungan. Ora cakepan lagu. Oh cerita kok. Bayanganku ngono sih. Ya. Biasane ya anggere bocah dipeke semene iki ngeyelan. Apa ya? Omongane mulek kaya entut kowe.
Ayo aja nyepelekke arep dedeke mung sak tunggelan tebok ning suarane ono tak pamerke. Durung karuan. Ayo sik coba ayo. Saiki dibawani pepeling wiwit saka nduke Kak. Engko nglerek Mbak Suci, terus Rizky, terus Riri. Ya, ayo. Ya Dok, pamerno suaramu, gen aja disepelekke karo kuwi, Mbahmu Semarang kuwi. Heeh. Ya aku nek karo Pakde Garangan Semarangan ki kok gareng Piye ta? Gareng Semarangan. Ya? Nah ngono, sing bener iki garangan anyang-anyangan. Sing bener. Engko ya. Ya coba suarane. Ayo Kak. Wasita di yo diaturke. Monggo. Wasita di kowe nganggo mic ya Suaramu Bathong Bolung Simadu, suaramu apik. Tenan ora ngira lho. Cilik pawakane ning suaramu apik lho, Kak. Wis ora ngira tenan kowe. suwe men. ya Saking Prawinases Top markotop. Top. piye ayo ndang ge digembesi neh Iki jane sinden kok begal. ha wong garap sing dene kaya ngono kaya Wong aku iki ngelem lho. ngelem aja ngono ngrusake abahan mesake ngelem ya ngelem. heeh Nek sampe gulunganku nglinding. Terus ya banget sing masake ora kenceng. Mas Garing aja nyepelek arep kuwi kaya kepik ning wis sinden. Yo, ya Kak. Apa bedane karo upin-ipin? Karo benik mono apa? Nano, ya Kak. Tak kekrek. Eka ora pareng duka ora pareng marah. Nanti kalau suaramu bagus ya, keluarga besar jenang milih mau jumeneng di atas panggung sampai nanti paringi nyep-nyep kabeh sinden karo yoga. Lah, ya ta, sinden karo yoga, sing dagelan ora. Ya, ya Kak tutuke Kak. Aku tak nabuh. Ya. Ya. Nano. Ya. Ngeling ngono wong urip ning donya Bebasan mung, yo. bebasan mung mampir ngombe. Stop, lanjut Mbak Suci. Yo. Saking limang wektu Ngopo to wis jare Kak? Lagi tak cedhaki mekrok. kudu tansah Dipun lam. dipun Lanjut Mbak Rizky. Ayo. Wani. Iku iya Kak. Iku jaga agama pakar tikang Lanjut Dok Ririn, yo. Ngedoken tumindak mungkar, yo. ngedoh kentu mindak mungkar yakti urip manggyo tentrem lahir batin Bejon donya akhirat, yo. bejon donya akhirat
Ayo Ririn, ayo langgang sik. Monggo ayo. Yen wancine sampun dipun aturaken pepiling Mbak Ririn, Mbak Rizki lenggah karo Mbak Suci. Eka keri kono sing ngancani Mas Gareng karo Mbak Lucy. Nggih. Wis diaturke pepiling Mas Gareng. Nggih. Nggih. Niki wau ngambali anu kok dadi ature Mbak Lucy. Niki panjenengan Mbak Lucy, Mbak Eka badhe nampi bebingah saking keluarga agung Jenang Mira. Nggih. Alhamdulillah. Mbak Putri wis nggih, Mbak Putri kepareng lenggah. Nggih. Lah, anu tak suwun Mbak Lucy, Mas Gareng, Mbak Eka mudhun sedhela sawetara nyedhaki Mbak Putri. Siap. Iya. Siap. Monggo ayo mentaram.
piye kok makili kiri-kiri? Bar jaluk iki. Mboten iki tali asih dadi. Makili putu-putu wayah-wayah panjenengan, Mbah. Nggih. Badhe pun paringi menapa kula pasrahke mawon. Oh, jenang purun bas mentah saya pun. Matur nuwun, Mbah. Totomane makili kere-kere. Nggih niki mak-makane kere nggih. Bauti sungkem kawula matur sembah nuwun. Ya Allah ngeten niki repot kula mboten kepenak ngene. Ya Allah wis. Alah wis padha wae ya kok. Saiki aku. Heh? Lah kok ora sida wong kono wis mosok aku ora sida ora. Piye? Aja diwehi piye? Lah aku wis ngadung. Sing ngajani sapa? Sing ngajani sapa kuwi, Kak? Ngono Pak Degareng lho, jare Oh, wis ora cetha ya. Mboten cetha nggih Pak Degareng iki pancen mboten cetha. Matur karo Simbah sing apik. Dek tepang Gladiwano ketemu ra ya lagi iki to, Kak. Nggih, Mbah. Nggih. Menika kula eka ndang tak uget-uget, Mbah. Wah, aku tak sowan. Nggih, matur mbah nuwun nggih, Mbah. Sehat selalu nggih, Mbah. Nggih, kula nyuwun berkah panjenengan muga-muga kula nggih ndang entuk jodoh ya, Mbah. Nggih. Muga-muga jodoh sing bujel ngono. Ya golek jodoh ki rasa njaluk dongane Mbah Mira. Lah ngopo? Ini dodo tulisi diskon 50%. Iya. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Mira. Nggih, sehat selalu ya munggah meneh. Mas Gareng Mbak Lucia. Amal pitung-hitungan karo Eka, kowe nganggo selopku sewone 5.000 lho. Kok nganggo selope sampeyane kaya numpak perahu ngono sikile. Wong kuwi ukurane karo anakku sing cilik dhewe padha. Ayo kene. Kuwi selope dalange mbok go. Wis seben sak karepe wis. Nek Eka wis ora ning walate kuwi. Kuwi cah kertu kuning kok bebas hukum. Kuasamu wong edan to. Ya, waduh jan wis. Lagi iki kiri semringah kabeh. Wah, aku koordinator kok. Lah iya wis. Alhamdulillah niku tali asih saka Simbah Putri. Nggih, wong dangu ora ketemu putu-putune iki ngedum. Nggih, abangune dongake Mbah Putri sehat. Amin. Usaha jenenge saya maju lan terus nganti turun-turune Mbah Putri. Amin. Nggih, yo saiki gane wis entuk bebungah to Mas Garing nembang sik nembang. Wah, kowe mau ora nembang dhewe. Ayo nembang. Lah aku ora mbok kongkon ora dikongkon komandan kula nyulang. Lah saiki nembang. Nyidam Sari Gandrung. Ayo. Nah, wis piye apa penak entuk bebungah wis tak wene wektu Gandrung Mbak Lucy. Apa ora hebat? Aku ki. Iya no. Gandrung Mbak Lucy. Heeh, ning siji sirikane wayang iki tontonan ya tuntunan. Ora kena gandrung, kenane ora kena makmek, ora kena ngrangkul, ora kena demak-demek. Lah, ayo. Wah, nganggo aturan to. Ha iya no. Dowong Rasa ngrangkul sik, urung kok. Dowong gedhe. Dowong ayu. Ayu, Pak De. Bodine lak gedhe. Oh iya. Enggak. Seorang wanita tuh apapun bagaimanapun bentuk fisiknya ini lemen sing apik. Masih to bojomu gedine sak gapura, sampean lem sing langsing. Nah, ngono. Sik bojo kok gedine sak gapura iki terus. Lah iki garwane jenengan yo gedhi kaya aku lho. Masa bojoku kaya portal kok. Ayo saiki dibut loro. Gandrunge karo Lucy ning Mbak Lucy sik. Dowong ayu. Hah. Peput. Aku malah gila iki, Gus. Oh gila piye ta? Wah, mau kloget e. Lho, kuwi nek sing lanang tanggap kuwi kudune kuwi jenenge mancing. Betul lho. Mas Dalang lho cerdas. Wong wedoke ngalem. Ah, sing lanang ya kudu ngimbangi ngono kuwi. Pepujane ngati kaya Setruk kok, Mas. jare kon ngimbangi. Ngimbangi katresnane ora kok terus gregeli ngono kuwi. Ngomong ngimbangi salah orang ngimbangi kaya ngene. Kaya ngene rasa makmet. Wong nandang asmara. Kang Ya. Mas, dawuh mboten pinanggi dos pundi pawartosipun kula sampun kapang sanget kalian panjenengan kok Kang Mas panjenengan kok
calonmu ning kene kok nyawangi. Terus pundi? Kowe iki picek apa piye to? Nang kene ta? Piye to? Kene nyawangi rono lho. Oh iya. Mbak niku yo wong lho. Tak kira demet. Wah. Engko wong dijak roman kene dep-depan malah rono Ampun. karo roman karo kameramenmu piye? Ampun. Ora sanesu. Tak kira jenengan niku lho. Ora ketok lho pancene kok ya. Entre yo salahe bengi-bengi pupuran belu kok demet. Lumayan golek pangan kok. Mantap. Ya. Apa wong awakku? Awakku dhewe ndi? Ndase ndi? Lah, awak dhewe sak Yo, sirahe. sak ndase awakku dhewe. Nah. Mbok tuwa wis ta saiki ganti sing mbok cilik. Iki. Wah, kon roman karo entung. Lho kuwi yo kenyek kuwi. Sindene kaya entung iki lho. Cilik. Rumangsaku kok saben-saben ora ana kepenerane. Sing siji dilokne kaya gapura. Sing siji kaya entung. Apa rumangsamu kuwi iki wis bagus-bagus dhewe ngono? Apa ora ana wong lanang sing donya iki sak liyane awakmu ngono mbok kira lanang-lanang dhewe mbok ngeling ngono ning donya iki ana wong wedok, kowe wong wedok, kowe dilare karo wong wedok, bojomu wong wedok, anakmu wong wedok. Alah. Kok abab. Wong ngomong ketekan abab. Ngomongi nganggo spasi. Ketoke ngronceng kok malah ketekan abab. Ora enek wong wedok liyane. Omongi nganggo let Nganggo slah, nganggo spasi, nganggo tata basa sing apik, napase diatur. Nah, ngono. Aja ngomong nercel. Nah, ayo. Lah Bukan iya sih. to Kakang, mbok yo aja kaya mengkono. Hup, ambekan. Nah, ngomong neh. Alah. Kowe iki ngopo lho neh, ngomong neh. Mbok yo ning donya iki ki ana wong loro. Hup, ambekan. Nah. Nggih. Piye ambekan wae dine? Iya wis ambekan. Nggih. Iya. Dintekne ambekan. Piye? Ambekan. Diserot sik. Nah. Nah. Ning donya ki ana loro lanang karo wadon lho Kakang. Lah ning panjenengan kok kaya mengkono sajake kok ya ora nganggep marang aku Ambekan. lan Mbak Yuku sak. Nah. wis malah kaya wong loro asma. Omong karo konsumen. Ayo magareng tutuke. Tingungrum aku tingungrum padha karo wanita liyane. Dewa Jawa Tagung. Iki piye bojomu ning mburi kuwi lho? Welas sono mriwah. Nah, nek dirangkul ora apa-apa. Heeh. Wong yo karo mbane. Anu karo sing tak tresnani. Ya, kok mbane. Banget tresnaku marang simbahku mula tak padakne karo panjenengan ngono lak yo ngono. Oh, kapan katekan jejer lan wong ayu Ganti Pak Lusi. Ayo, sing digandrung. Ngono. Digandrung kan. upama sira gapura Nakoda. Nah kodo. Kok gapura? Ngapura ngembruki sampean. Ayo aja nesu, Mbak. sira nakoda Ya. kowe jane ngempet nguyuh apa piye to kok kirik-kirik Seneng. oh seneng tanpa prau sasat sarah ing jolot Monggo to Kang Mas tindak wonten taman kaputran. Mirsani menika wonten bulan lan lintang wonten langit nembe. ruang samu romanku malah koyo wong picet iki kok dituntun Digandeng sing romantis ngono. Digandeng sing apik. gandeng sing apik kok dituntun tupai kuda iki kaya wong arep ngemis wae Wong ki lek romantis ya dhewe-dhewe logate. Yo, jam sari. mara Gah kok dijujuk. Ayo tak iki dhewe. dan sarias Mbak Lucy karo Mbak Eka memerankan seorang wanita yang baik. Wah, jatahe 100. Nah.
Eka 100, Mbak Lucy 100. Alhamdulillah. Dalange bagus, loman. Kasihan Raila. Pemeran putri wis mbok sawer. Pemeran putri hebat, luar biasa. Mulai itu jatah 100. Sing lanang ora entuk. Sing lanang ora entuk. Lah wis tak kei wektu gandrung apa sing kurang? Lah wis entuk wektu gandrung lho angel lho, tak kei wektu duet karo sinden loro. Ayo. Aku ngerti ya saweran timbangane gandrung. Aku ora entuk. Engko wis disediani no. Kok enek jatahe dhewe. Karo Pak Didi. Yo saiki Mbak Lucy diaturke sik. Ngidam Sari, bawa. Ya, Mbak. Apa Mas? Pengendange ganti wae. Lah kok ganti piye penake ora? Penake apa dijogeti diblok ngono kok. Diblok piye? Lah to wacine ganep kendangan ki yo terusan ora mudak pandek. Kowe iki jane pengendang apa golek bis? Tos puni wong ngendangi kula kali dhek kasain lho. Ya penak-penak Saya tak jogeti diblokke. Sewu mungkin jenengan boten mireng. Ora mireng piye rumah sawang budek apa. Salon samene batere kok. Ayo ya penak-penak wae ya Mbak Yu. Ya ora nyapa-nyapa. Lah, ngono piye? Ya aku pengen ra disujoni ra apa-apa, iki demokrasi kok. Aja. Ora pareng. Lek lara-lara. Susul. Ya lanjut. Ora disetujoni nek disemoloni ra apa-apa to. Teko ngendi? Bakakan kira seger nggih. Yo. Lakae lintang
ditompo tompo kangen iki nanda uyung dina wengi la la le le la apa pancen sliramu oleh ora krasa aku tetep sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang bagus sih joget apa pancen wis ora ngerti sasenane aku tansah saja ngenteni baline minta malise esuk watem kangen iki wujud katresnanku joget di baluse enak ngono kok Kendange jos iki kendang Jawa karo jae pokis kompak aja iki. kompak piye ta Kene ora sae jen-jen kroyokan loro. maksudnya iki piye Kroyokan loro. Yen perlu sak juraganmu lho kon maju. lho wis saya becek daging waras kok nesu iki perkarane apa Perkara joget dibloke terus sing ngeblok coba Mbak Lucy maju joget ayo Mbak Lucy maju joget. Jawa ngebloke sing payah wengi udan krimis ora suwi kang kumetes roti sekenganku oh Enak lho. penak ayo Eka coba Eka Wah, kowe joget coba ayo wong sing tak tresnani Ikoni galake aku wong jroning uripku yen ora ana sliramu lho kuwi delok penak ayo ono sing penak. ayo coba ayo Oh. ayo coba liwat tendangan aku titip sayang tresnaku mring sliramu lho ora pas kok Ora pas, sing ora lho. pas kok sing ora pas iki dheke Kowe caluru pengendang TLK. Apa, Dek? Telek. kok telek piye to lha kok sing ora pas iki kono Wong e pas liro. Mbak Lucy Aja liwat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sira oh pas lagi ngene wis muni lho Padine kowe sing joget Lucy, mbok benar-bener ke. Kowe wedi diangkremi kowe. Ya. sampean ki kleru pikirane aja sok sudon kuwi lho pancen seniman sing wis handal aja nek kok aku joget aku tolah ngene lho dikendangi lho ya oh pikir kowe muni bisa pas yo ngono ayo karo Mbak Lucy Dawa. niki wonten awala malih akeh banget iki awala sing tak tampa lho nggih ta Nggih, dipun waos. nggih kok jenenge lelagon ya kudu dituruti Anu, jaluk pamit aku tak pidagon ya. oh ya hati-hati Kok hati-hati wong ora ana wayang nyari kene kok. Wayange gur kene kok hati-hati. ora tau ning bener sing ngendang apa-apa kok kleru Aku ngerti ngene nggo pengendang dhewe aku. nyun sewu to Pak Desa jake napa jenengan niku gadah lepat kali lare-lare napa wonten dos pundi Kok perkara aku royal ora tak jake. royal apa Royal mangan. nyuwun lelagon Teteh Sing Tresno katur dulur-dulur SBA KSFC ingkang rawuh wonten lokasi saking Bapak Jumiran SBA Sidoarjo wonten wajibipun Rp100.000 Mas Gareng Alhamdulillah. Terima kasih ya Mas Bayu, Dawuh. nyun sewu. Nggih. Men wonten Ponorogo niku enten ilah-ilane lek biasane dagelan niku nampi saweran, wangsul niku setrok. Estu niku. apa ya Nggih. Tak balekke yuk. ya wis alhamdulillah Kusik. piye Kuwi Kuwi biyen lho, aku cerita Oh, biyen. biyen to. Saiki Oh, ya. saiki ora masalah. iya Wah, Lucy iki lambene medeni wong. nyuwun Teteh Sing Tresno ya Mbak Lucy lenggah Eka lungguh ning kene sih Nggih. aja ngalih-alih nah sing nampa saweran yuk nembang Teteh Sing Tresno lah gawa duwite ya kudu gelem gaweane Aku ki saiki wis ora netes. masa sithik-sithik ayo ora Oh, wong tetese terus ora apal kok nembang.
Apal ora? Ora. Duite bali. Ora apal kok napa duite isin nek aku. Iki dijaluk meneh. Lah iya no. Nek gawa duit ya nembang. Ya. Ah, baleke. Muga-muga cepet gede ya. Oh, karo Pak Anom iki pelit kowe. Loh, kok pelit piye lho dikake dhuwit 100. Ning ya nembang. Apa gelem duite kok ora gelem gaweane akeh tunggale. Masa meneh iki gaweane sing disebutke lagi kayak duit. Loh, iki ana sing ngersake tetes sing tresno. Ayo nek carane ngono lho atiku gelah. Gelah ya apa to? Gelo ku lho bahasa Indonesiane. Tetes sing tresno irama dangdut. Oh, sampeyan iso jogete ora? Joget iso. Ya wis, nembange Ora. nah, iki sing dikeki sing nembang ora sing joget. Yo Mbak Fahmi rene. Nah, iki jatahe Mbak Fahmi nek ngono. Aku ngerti melu Pak Anom. Wis kono nderek Pak Iro. Oh kok derek pae nganggur ning omah kok derek. Oh, kono kon ngeroki. Lho, itu 100 lumayan lho. Ngeroki itu ora masalah kon mijeti barang. Yo Mbak Fahmi mriki, diaturke tetes sing tresno. Yo Cak, diaturke Mbak Fahmi niki diastos sik. Wih. Menika wonten bunga Rp100.000. Duitnya digawa. Kok ndak kabur. Lagi ngadeg kowe entuk dik. Lah kok gelo yo? Ya gelo iki ora adil kowe ngekeki siji kabeh dikeki kabeh. Lah kula kan apal tetese tresno. Ya napal mboten? Ora. Lah iya. Ora apal kok lanyu-lanyu. Matur nuwun Mas Bayu. Nggih, sami-sami Mbak Fahmi. Muga-muga rezekine, muga berkahi. Amin. Pami kok kaya duit. Lah piye to Mas? Pami ora sida di kota amal. Ora usah gelo yo, tetes sing tresno. Monggo ayo. Joget Mas Kareng. Makasih Mas. Duitnya 100 digawa ya. Alah kok dikelingan wae. Wis ben to, anu aja lali ya. Lawake aja dikunci ya. Lah ngapa? Lho dikunci ora iso mlebu mah. Oh iya. Kono ya, weh kono cepet gede. Mele kok sajak kaya ora alila. Ah, wis enak. Nggih Mas Gareng, nawala sanese kok tak aturke ning Patet Songo nggih. Nggih niki sing ditosi sabetan panjenengan. Lah padune muar leren. Gayane. Yo ngenteni sabetane panjenengan. Wes yo hebat. Alane Mas Bayu wis nganti nugelke wayang kowe. Alah TL kanggo yo atunggale.